Iki ngaji guni sifat nggih, hati-hati nggih. Guni sifat itu tanpa bisa terdeteksi. Biasanya larinya dalam ranah pergaulan. Karena guni sifat mampu merontokkan segala iman apapun. Allah sang pembolak-balik batin. Bahaya. Sifat ya. Gak dadi petinju, dadi pelatih, yo. Ngamati terus. Ayo iso emang bengok-bengok jeb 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 ngono kuwi yo. Anak putune keliru iso emang nyaranno ngarahno. Iso paling apik mlebu nang impen, mlebu nang apa lah sesuk. Sesuatu hal iku tanggane dhewe ana loro. Sebut silaturahmi nak karo menungso, silaturahim nak karo bangsa alusan. Ngeten iki masuke Rabitatul Kubur. Silaturahim itu dipentingke. Umpama urip ngono dibatasi nang ngene urip nang donya tok ya kira-kira aku ya gak nang kene. Bisnis urip sesuk iku paling langgeng iku nang kono ya, mari mati iku leren wis pensiun rogone paling akeh ya urip teng mriko. Mriko ndelok anak putu susah melu susah. Wis dadi pengamat, maune dadi pemain, dadi pengamat. Bal-balan mau dadi pemain, dadi pengamat. Nah, tadabur ngono. Sebelasane kalah ngono kuwi kene iki susah, sedih. Nah, menang iku seneng, padha senenge ya. Nah, nggih. Ngawi ku proses ya. Kesempurnaane apa pigantenane menungso niku raja kaya apa dolime ditaktore. Nek mlebu nek ngarepe ngresiki ragane arep muksa iku mesti nang ngene Ngawi, kebetulan Ngawi kegunungane iki gunung Ngawi mau. Wis ora iso nanti wae. Nek ora nang ngene kono kuwi cara ngretesno ragane kuwi ya nang ngene kene iki. Makane nek nang kene apa kerajaane lelembut pusat sentrale markase Purwo. Nah, ibarate lak ngono ta. Ngene kerajaane Ngerate Segara Kidul, kerajaane Ketonggo. Ngamarta. Ngono ngerti ngono Ngamarta kene geser sithik Pringgondani. Grojogan Sewu. Nah, biyen iku zamane Pandhawa iku Ngawi wis dipentingke mangane. Zuhud nang kono-kono nek ora nang Ngawi iku susah resike. Nggih tenan. Kalau sebut Ngawi, ya cara guyonane wong. Ngowong-ngowong lan ngiwi-ngiwi karo nyeluk. Sopo sing karepe dadi wali nek ora mlebu nang Ngawi ku urung diijabahi dadi wali. Nggih. Ya Sunan Kalijaga iku sok dinas dadi Syekh Maloyo. Ah, wali kutub minangka dadi waliullah sik Sunan Kalijaga. Dadi Syekh Maloyo kawitane lungguh nang dlamakane alas Ketonggo Ngawi. Kabeh Prabu Kertabumi Brawijaya V arepe sungkeman nang ngene ndukur gunung wae nang ngene mriki. Didukno ne yang Srikadi kuwi ya. Terkenal nak ngejawantah nang alam donya disebut Badranaya, Sabdo Palem Noyo Genggo, Eyang Semar. Ha, mau iku pedanyangane apa termasuk nek wong Jawa ngomong kaki danyang Semoro Bumi. Wah, oh, Nyai Danyang Bayaniro buyutan sampai sak buyut-buyute para danyang. Ya ngawi kene. Mila nek ketekan lelembute nggone liyan-liyane alas ngono sing ora patek ndedeki nemen-nemen, nek wis ketekan kene iki kudu hati-hati nesti nestiti. Nah, ya ta. Wah, kene nek niate elek ngono kuwi wis lewat sana kene. Kabeh kudu dikukus. Awakmu umpama handphone ngono ya, mendownload WA. Nah, nggak iso digunakno Mas kowe download nek gak verifikasi karo jagat ageng. Ya demikianlah wong-wong tauhide wong Jawa. Nah ora memverifikasi karo jagate, nah pusate sentral, makanya Ngawi ku jane nek dideloki nang petane nang tengah. Nah. Ngomong lan ngipi-ngipi riyen kuwi disebut ngono kuwi. Nyeluki donge wong sing arepe nyufi, donge wong sing arepe munggah makom. Ngawi ketangga niki wae. Mongko beda tempat panggenane, keramate, pundene, pesarehane, petilasane. Anak mriki tempat petilasane kados Hajar Aswad iku petilasane Kanjeng Nabi Ibrahim. Dan mriku wonten makom dlamakane Kanjeng Nabi Ibrahim. Hijr Ismail tempat Nabi Ismail mandange sami mawon. Makame Kanjeng Nabi Ibrahim malah nang Palestina, Masjidil Aqsa. Atau mriku mung petilasane anggone tapak sikile wae wis dadi petilasan. Nah, bekase, tilase. Nah, dadi menungso iku nek wis duwe bekasan tilase, makane prilakune para wali kuwi istilahnya lelaku, Pak. Nglakoni ben gak jago kandang ngono lah ra. Mlaku rono rene Sunan Kalijaga ben jago kandange sebut Sunan Kalijaga khusus Jawa. Berhubung mlayu rono rene disempurnakno nang teng mriki ya disebut Syekh Maloyo, karena seluruh Melayu dikelilingi oleh beliau kuwi mau. Semuanya harus tapak tilas. Butuh pengakuan, alam semesta ini butuh pengakuan. Jadi nek wis mari download WA iku mau butuh kode verifikasi. Bahasa tasawuf iku apa Ismul Adzam. Ana Asmaul Husna iku 99, ana siji sing didelikno milik kalian semua jenenge Ismul Adzam. Mau nomor PIN, wis baru dikei nomor PIN. Blah, nomor PIN surat Al-Baqarah apa? Alif Lam Mim. Ana meneh Toha surat. Ana meneh Yasin tembungmu gotok. Yang mana hanya Allah sendiri yang mengetahui, termasuk dirimu. Dirimu kalau sudah tasawuf hebat, ngaji kaweruhe, baik tasawuf macam-macam loh. Nek nang Jawa disebut ilmu rasa sejati ya, nang kerene nang bahasa sufi disebut tasawuf. Ngono ya, ngomong ilmu rasa jare sesat. Kerene ngono ya, kerene ilmu tasawuf. Zaman tahun Umar bin Khattab iku punya murid Hasan Basri, para tabi'in itu belum ada tasawuf. Orang yang disebut orang salik, orang ahli suluk disebut orang salik. Tasawuf baru membudaya setelah Imam Ibnu Arabi. Nah, Ibnu Arabi yang menulis Wahdatul Wujud baru konsep tasawuf dibumingkan di dunia Islam ini. Ada pelaku-pelaku tasawuf, nah, seperti beliau ini contohnya. Nah, aku nuding ini nak ketemu wong edan seneng, Pak. Nah, ngono kuwi ngene. Bencake koyo ngene iki memang budaya. Nah, seorang pelaku tasawuf dia melakoni suatu hal spiritualitas gak iso dibengkono. Seperti halnya kalau kamu ini sudah landasannya SMA ya, nek wis lulus, yuk sarjana mesti milih satu fak. Ora mungkin awakmu yuk ilmu kedokteran, ilmu kimia, ilmu fisika, ilmu ekonomi, ilmu hukum, ilmu HI. Oh, wis ora mungkin dirangkep kabeh. Pilih satu fak. Lah fak itulah orang-orang seperti ini. Ora iso, semakin tinggi ilmunya mesti ngefak. Nah, ya toh, ayo. Semakin kau tinggi ilmunya, pasti satu sisi. Karena kamu mewakili daripada sekian ribu orang hukum, maka disebut sarjana hukum. Ah, ngono. Ora iso. Ilmu sastra Inggris yang ngerti ini nang bahasa Inggris toh, ah, dia ahlinya sebagai di situ. Maka orang itu sudah wusul. Nah, ilmu torekoh itu wusul. Seorang yang wusul itu sudah tidak butuh dalil dan bukti karena dia sudah wusul. Apa yang dilakukan itu af'alullah. Apa yang dilakukan wakil Allah yang ada di dunia ini untuk memberikan contoh. Nah, jadi hukum-hukum budaya itu juga dihadirkan dulu dari konsep hukum-hukum kesepakatan. Kesepakatan Islam-Islam itu dikonsepno, gathuk dadi siji, kemudian dijadikan tradisi, ojo dirubah. Solawat itu masih kono kesepakatan itu baru. Nabi Isa ya ngono, duwe kesepakatan nek bersyukur pas ulang tahunnya dek nene. Makanya jare nek kowe ulang tahun kan agama Kristen ya, niru agama Kristen, padahal 25 nabi wajib kita mengimani Nabi Isa alaihissalam, Yesus semoga mulia besertanya. Gugur iman seseorang naga mengimani Nabi Isa alaihissalam, podo tadi ana ulang tahun ngono kuwi ya konsepnya Islam juga oleh. Nah, awakmu kanggo bahasa Arab kena, bahasa Indonesia kena, bahasa Inggris kena, happy birthday itu padha iku mensyukuri. Aja disempitno pikiran iku mau, luas ilmune Allah iku. Luas sekali ilmune Allah. Mau tanya, Ngawi ini ada sejarah singkat. Umpama diameter alam dunia ini, nah, kalau dititik dari Ngawi, Pak, coba lihat peta dunia, global Earth, sama kalau dititik dari Jongko itu mesti kota Ngawi. Kebetulan memang. Apakah landasan kebetulan begitu? Memang poros. Tapi poros perputarannya di Mekah sana. Nah, ini poros diameternya di Ngawi. Bukan terus kita di Ngawi ngejojoin Ngawi, memang kasus nyatanya begitu. Kalau kita nggak tertarik, ngapain juga kita ke sini? Karena kita mengungkap suatu rahasia, berarti kita terdorong untuk ke arah sana. Ini ki baru iso ngomong, saya mau gak iso ngomong aku. Gak penak ya, ngomong ngono guru-guru gede-gede yo. Wah, wis iku ora penak. Ini ki baru iso ngomong gak blangkemen. Nah, ini kota Ngawi. Di sini terkenal nak zaman biyen niku kerajaane para leluhur. Pun juga maksudnya jangan diartikan negatif lah leluhur. Nek basa Arabe ngono kerajaane Al-Ghaib. Ah, ngono ya. Ngono kuwi wis ora apa-apa nek ngomong lelembut ra oleh ngono. Kene iki calon lelembut caca. Iya ra? Lha ya apa ini? Kalau markas tempaan para lelembut, tempat pendidikane para lelembut itu nang ngene Purwokai, Pekawitan Purwo sing dijakno hutan pertama kali oleh manusia ya Purwokaitan. Buangan nang ngene ketonggo kono kuwi nggone apa ketonggo kuwi nggone kerajaane lelembut, kono kawitane, nggone cara pendidikane. Dadi lelembut itu duwe pendidikan. Nah, ora duwe pendidikan ya dikeplak kabeh ambek menungso ucul kabeh. Ya ono duwe markas besar ya ono kaya bumi marinir, duwe markas besar wong marinir angkatan udara duwe markas besar sama. Seorang raja mesti ono ratune. Nah, kebetulan yang diyakini oleh tradisi leluhur kita adalah ratune kuwi Bu Ratu Kidul. Entah ini beliau siapa ini. Iki koyoke ratune sing ketonggo deh iki. Koyo-koyoke. Semoga-moga siapapun beliau, yang penting kita niatnya baik. Apa-apa. Sama di dalam Al-Quran ya ngono. Ora ono sing iso let teko perhatiane Nabi Sulaiman alaihissalam. Kok iki let? Nah, monggo Kanjeng Ratu Bilqis nah, juga dipinang beliau. Dadi nek ono raja mesti kudu ono ratu ditunduk. Zaman biyen niku. Biyen nek dalam sejarah Bu Ratu Kidul itu dari golongan Mukorobun ya. Nah, rajane pada saat itu berarti kan Alas Mentau itu dibabat dari Mataram Jogja saiki. Iku nek wis raja mesti kudu nunduke keratuane Ibu Ratu Kidul tadi pernah lah menikah antara ini Kanjeng Panembahan Senopati ing Alogo karo Bu Ratu Kidul. Kowe percaya ya karepmu, ora percaya karepmu, kasunyatane ya ngono, dicontohno nang Quran Bilqis kawin karo. Nah, iku menungso, nek menungso kenapa kok let? Wong atase kerajaane cedhak wae. Terbukti apa kok cedhak? Kemampuan burung hudhud terbang itu cuma 40 km. Ah, sing ado-ado ditundukke kok sing cedhak wae kok ora let, ya iku let. Apa sih let iki sempur pikiran dhewe. Wis ngono kuwi. Jadi di sini sentrale mungkin Agus ndelok ngerti, mesti ngerti, cuman unggah-ungguhe nek urung pepek ngene iki urung wani. Duwe unggah-ungguh menungso niku nggih. Ade masih nang omah lurah. Unggah-ungguhe yo masih nang jero kamar yo mikir, nek mlebu nang ruang dayohe ngono masalah lah, ngono ta unggah-ungguhe. Nah, ada iku mana dibutuhkan suatu tingkatan tata aturan yang lebih tinggi lagi ada. Tapi insya Allah keberadaan kita di sini diterima baik, meski rodok ndredeg. Meski rodok ndredeg iki, Bang. Nah. Mungkin nek nggawa awak ngono kira-kira ya sik iso mandegani awake dhewe sik iso. Tapi nek nggawa anak akeh ngono kira-kira kan wedi petakilan dan lain sebagainya. Nah, mungkin tata cara kesopanan bisa kita lihat dari pendoyoran. Tetapi jerone samudra iso diukur ya. Jerone atine wong sapa iso ngukur ae, wedeni lak ngono iku. Ya, monggo iku kudu sembah bekti, sembah sungkem, sembah sujud. Sembah sujud mung karo Gusti Allah, sembah sungkem ya karo beliau orang tua kita, karo para ratu dan raja-raja. Sembah bekti kepada guru-guru kita. Sembah hormat kepada orang-orang yang di atas kita, macam-macam sesembahan itu. Nah, butuh petilasan itu jenenge sembah sungkem lan sembah bekti. Sembah sujud tetap karo Allah. Iya karena butuh wa iya karena stain. Semuanya lewat perantara. Nabi Musa pun iso membelah laut lewat perantara tongkat Musa. Umpama nang kene ngono tak kenalke Mpu Gandring ya lah ya. Ben digaekno pusaka Mpu Gandring Musa ngono kuwi. Nah, berhubung nang kono gak ono mpu ya ya saonoke kuwi mau ngono. Umpama nang Jepang ngono tak kei samurai. Ya, umpama nang ngene Australia aborigin, wah mesti dikei bumerang. Wis ono. Jadi di mana tempat itu dibutuhkan maunah di samping karomah. Hasil dari tingkatan dia zikir, wirid, dan warid. Zikir, wirid, dan warid lelaku itulah jadi ini karomah. Nah, semuanya dibentuk maunah-maunah yang ada. Jadi nggak salah, mujizat pun begitu. Apakah dia tahu atau tidak, karomah pun juga begitu. Apakah dia tahu apa tidak, keunggulan-keunggulan karomah dia tetap ada yang dibantukan oleh Allah. Minangka disebut mukorobun dari golongan jin, atau mukorobun dari golongan malaikat, atau mukorobin dari golongan manusia itu sendiri. Tergantung dari kualitas ibadah dan cara dia beramal. Semakin ikhlas, ya maka yang mendampingi mukorobin dari golongan malaikat, maka disebut karomah. Nah, kalau memang karomah itu dihasilkan oleh para marifat, maka dia pendampingnya tetap dat aulia. Nek syariat itu pendampingnya tetap apa, Pak? Piye-piye tok pola. Nek ora jin kafir ya jin muslim, nek ora jin muslim ya setan, nek ora setan iblis. Mangkane tinggi ya kaya apa ilmune ya sik bengok-bengok kufar kafir. Karena pendampingnya daerah kroso. Nah, karek-karek sing bengok ki sapa karek? Al-lisanu wa doa undur makul wa ila tandur makola. Aja didelok sapa sing ngomong, delok sejatine sapa kuwi sing ngomong. Karena berhubung pendampinge kuwi jin kafir, jin muslim, setan iblis, ujung-ujungnya nafsiahe kuwi mau didampingi oleh dajjal. Lho, nek awake dhewe kan gak oleh. Ana sedulur papate nek ditingkatno nang neraka baru mukorobin golongan manusia apa mukorobin luru golongan malaikat. Engko nek wis mung hakikat ngono wis jelas mukorobin dari golongan malaikat. Semua ada pendampingnya nek wis neraka juga begitu. Ana wong didamping Pangeran Natasari, ana wong didamping karo Pangeran Diponegoro. Itu kalau kita mendeteksi ilmu-ilmu khodam. Macam-macam yang kita hasilkan dari tingkat. Pola ibadah. Itu apresiasi yang diberikan Allah kepada kita, mendampingi kita sampai mati. Nanti mati sang pendamping itu juga tidak berubah fungsi. Yang tadinya bahasa Al-Quran sebut Jibril, Mikael, Israfil, Izrail. Nah, ya toh, nang dunya bahasa apa ilmiahnya sebut air, angin, anasir air, angin, api dan tanah. Nah, bahasa Jawa ini disebut sedulur papat wis karep anasir air, api, tanah dan angin. Nah, itu. Nanti pun kalau mati mereka akan berubah fungsi juga. Nah, itu tadi kariman katiban mungkar nakir, kok nak dibangkitno juga berubah fungsi. Nah, menjadi Jabaniyah Malik Ridwan Rohmat. Nah, jadi itu mendampingi kita terus sampai minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan. Di mana kamu hidup dari tanah ini juga kamu akan dikembalikan di sini, masuk nang alam barzah juga kamu akan dibangkitkan di tanah ini, semuanya berbeda fungsi. Alangkah baiknya kalau tak kenal maka tak sayang, makanya kita belajar. Paling tidak memahami. Konsep bisa bertemu Allah dengan cara memahami. Karena Allah tidak bisa dilihat, tidak bisa dideteksi oleh apapun, tan kena kinaya ngopo. Jare Ki Sukmo Sejati tan kena kinira, ora iso dikira-kira, ora iso dibayang-bayangno. Nah, maka hanya satu di dalam hati manusia, Allah mampu kita pahami. Paham durung tentu hafal kan. Wong hafal kadang-kadang kurang tentu paham, nggak paham. Nek wis paham mas ora ngerti bahasane paham. Wis nggak iso dibahasakan orang paham itu. Nah, makanya apa sih kualitas manusia mempunyai wulu kulit daging getih, balung susu mutuk, pangucap pangrasa paningal pangambu? Satu gawane itu ibu, satu gawane itu bopo, satu gawane saka Pangeran. Ono telu gawan kuwi mau. Mongko unang, uneng, unu, diunining ono nong, diuninong ono gong. Ha iku nggone pangucap, pangrasa, paningal, pangambu, panggondo. Iku sing gawane saka Pangeran. Dia hadir tidak beserta merta, langsung dari bayi langsung hadir. Bertahap, kadang 2 bulan baru matanya bisa melihat, paningal. Pangrosonya dia merasakan bahwa ini bapak ibunya. Nah, lantas lama-kelamaan karena pemahaman itu dia mengenal siapa Tuhannya. Karena pemahaman kehidupan. Nah, untuk bisa memahami kehidupan, nah, kita diberikan dua rasa. Rasa sing paling apik karo rasa sing paling elek. Karena dua-duanya ciptaan Allah. Ora bakal mungkin awakmu dadi wong makrifat nek ora dirasakno sing elek. Kadang dihinakno dhisik, suatu saat dimuliakan. Padha gak? Safa wafa zufa. Safa sampai pada batasan levelnya kowe dikei kesempitan apa kelonggaran tetap kamu nyikapi sama. Wafa dikei sehat karo dikei loro tetep nyikapi sama. Zufa dikei hina dan dimuliakan tetap kita nyikapi sama. Lah itu kalau mau mengenal Allah kowe kudu gelem dihinakan, dietre-etre ya. Lok dilokno aliran sesat lewat ae nang ngarepe omahe, astagfirullah wong do istighfar kabeh kudu gelem di ngono. Karena Allah lah sang menciptakan yang positif dan negatif. Untuk mengenal Gusti Allah ora iso gawe mengenal satu sisi tok apik. Nek apik kowe cuma mengenal budi pekerti ujungnya sana. Kalau kita plus perbuatannya mentoknya mengenal budi pekerti. Kalau kita lakuin terus ujung-ujungnya mengenal dolim. Di sini kalau ingin mengenal Allah kembali ke titik nol sang suwung, dia butuh ke titik nol. Nah, maka dia bertobat. Kalau sang penganut kebaikan dia butuh ke titik nol, wis gak oleh ibadah itu karena ngundat-undat pahalane. Nah, ikhlas lillahi tadi dia butuh ke titik nol. Apa? Berserah diri, itu Islam. Makna Islam adalah berserah diri. Jadi Rasulullah juga ngajarkan cara berserah diri. Ayo berserah diri kembali ke titik nol. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah dintepno nang ati. Nah, sulit kalau kita nggak ikut thoriqoh. Nah, dari sinilah di dalam kekosongan ada Allah, di dalam kekosongan ada Allah. Tidak ada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mengko nak toreko tanpa lillah bukan toreko. Toreko Syatariyah, toreko Siddiqiyah, toreko Al-Jazaliyah, toreko apapun toreko, termasuk pengagum Gus itu Naksabandiyah, Al-Qadariyah, sama semua toreko mesti memakai la ilaha illallah untuk bisa mengenal Allah lebih jauh. Dari konsep itu zikir Solo, kemudian 70.000 dikali 7 hari ya berapa, 490.000, pasti akan mengena kalau kita zikirnya untuk Allah, dari Allah, dan diperuntukkan untuk Allah. Lenyap sendiri tuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pada saat zikir dia mencapai titik fana. Karena kalau masih seirama dan dia bisa diprogram, zikir itu belum mencapai titik fana. Belum bisa melenyapkan dirinya sendiri. La ilaha illallah, la ilaha. Nanti kalau sudah mencapai titik fana akan bersatu lisan, kalimat, ucapan, dan hati, terutama nafas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jelas, tidak ada Tuhan selain. Kalau you fana, la ilaha illallah. Kadang la-nya itu sudah dia melebur bersatu dengan nafas. Illallah, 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 tanpa Anda sadari. Hingga dengarnya hanya illallah, illallah, illallah. Padahal seolah-olah kayak membuang lah. Tadi nak ono wiridan illallah, illallah, illallah itu keliru. Tetap semuanya la ilaha illallah, karena ini fana, fana dengan sendirinya. Dia bersatu dengan kalimat, dia bersatu dengan ningnya, dia bersatu dengan nafas. Hingga la ilaha itu kadang-kadang ora krungu, Pak. Illallah, illallah. Wah, nek sik durung bersatu, tahali tahuli tajali, sik masih tahali kurung bersatu, komplit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah dibanting, tidak ada Tuhan selain Allah nang batin itu dibanting, makanya yuk noleh kanan, banting kiwa, noleh kanan, banting kiwa, la ilaha illallah. Masih dengan tanpa Anda sadari kalau sudah berlama-lama la lenyap sendiri, itu namanya nafi isbat, nafi lenyap, isbat pasti. Illallah, illallah. Jadi orang kalau baru dengar seolah-olah illallah, engko saking nikmatnya lagi illallah hilang. Jadi Allah seolah-olah loh, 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 loh. Dia lenyap, dia tidak terasa. Nanti lo hilang kalau sudah lenyap, sudah lama, sudah enak, lenyaplah Allah. Yang jadi adalah urip, khoyu, hu. Tadi koyo wong gelagapan, saking enake, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 illallah. Wah, nikmat, iki tidak disengaja. Mari ngono Allah, lah, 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 lah. Wah, yuk ting. Wah, seperti 32 tahun yang lalu saya di Gua Gembyang. Ono, hening, datles, datpet, datpleng. Wong iso mati sak jroning urip, sampurnane urip ono pati. Maka orang itu sudah wusul, dia tak perlu dalil dan bukti. Dirinya mampu akan mengenal Allah. Dimensi waktu, ruang, dan keadaan tak mampu menggerus dirinya. Entah berapa bulan, entah berapa tahun, ternyata Ashabul Kahfi melewati 300 ditambah 9 tahun di dalam surat Al-Kahfi. Maka diabadikan oleh Allah sebagai surat Al-Kahfi. Dirimu sendiri sampai lupa. Karena kita makhluk yang bergetar-getar sesungguhnya tak akan pernah ada. Apa yang kamu takutkan? Afirmasi-afirmasi yang masuk ke dalam otakmu, hingga kamu menciptakan keberadaanmu sendiri. You ketakutan kepada neraka. Maka sesungguhnya yang masuk di dalam dirimu adalah banyak neraka. Maka you akan menciptakan neraka sendiri. Hiu teriak di gua, "Aku tak ingin masuk neraka," maksudnya surga. Maka yang memantulkan suara itu kebanyakan neraka. "Aku tak ingin masuk neraka, neraka, neraka." Mbok yo aku pengen mlebu swarga, swarga, swarga lah enak ngono. Karena salah afirmasi yang dimasukkan ke dalam diri kita. Ini kalau isi air putih, kalau isi kopi, maka apa yang kamu hasilkan sekarang, besok, dan yang akan datang tergantung dari kualitas isi daripada diri. Masukkan afirmasi-afirmasi yang baik. Kalau you kepengen ahli surga, you harus masukkan sebagai orang ahli surga. Ah, ya. Nah, tingkatan level apa? Safa, Bapak, dan Yud. Insya Allah kita semua bersih di dalamnya. Apa yang kita keluarkan tidak beda jauh dari apa yang di. Kalau you biar bumi dibungkus api kain dari emas sekalipun, sutra sekalipun kain yang dibungkus. Kalau dalamnya comberan, tetap dia akan keluar. Biarpun kau sorbanan, kalau kau ngeluntik-ngeluntik no wong, ngafir-ngafir no wong, berarti dirimu yang. Nah, itulah sudah dijawab sendiri wis ngono. Kalau you satu Rahman Rahim, Miftahul Nikmat, kalimatan Bismillahirrahmanirrahim. Yang kau lepas adalah Rahman. Maka ingat, Allah akan mendekatkan kepada mereka-mereka mencintai siapa kau. Dan Allah akan membangkitkan manusia itu kepada siapa yang dia cintai, siapa yang dia idolakan. Kalau you mencintai alam semesta, kau doakan itu tanaman, kau doakan itu hewan, kau doakan itu kehidupan yang baik. Maka you akan bersahabat dengan alam semesta. Nah, kalaupun mati, you akan dikubur di bumi ini juga. Bagaimana kalau you membencinya? Jadi masalah hidup. Kematianmu pun juga jadi masalah. Karena you membenci alam semesta. You keliru. Kalian itu semua keliru. Ya, kalian sedang mencintai hukum-hukum. Maka hukum-hukum itu yang akan menjadi Tuhanmu kelak di akhirat. Yang akan menghukumi setiap orang yang mencintai hukum-hukum. Hukum-hukum itu untuk ditaati, bukan dicintai. Sang pemberi hukum yang kita cintai, dia mempunyai landasan sifat, bukan hukum. Apa? Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau you mencintai hukum keliru, mencintai Allah yang bersifat Rahman. Sifat cinta tak ada hukum. Hukum akan kalah dengan sifat cinta. Romeo and Juliet maksud wong kafir sekalipun, kalau kematiannya dalam kecintaan, pasti dia akan melewati segala hukum. Nah, awakmu masih dilarang wong tua pacaran. Umpama nak ketemu pacar saling mencintai, masuk digebuki, iku lebih indah pacaran timbangane digebuki meneh baleni meneh lewat hukum itu. Kadang-kadang taate opo dilarang, nerak, mlayu deh. Akhirnya apa? Kawin lari karo mlayu. Wis ah, diterak maune taat wae iku, wah, akhirnya karena keterbatasan pikiran menungso tentang mahabbah, wis sithik-sithik engko nak diatur wong tuane angel, jarine kesambet. Padha karo wong selingkuh. Wong selingkuh iku ora ngono sih. Nek konangan ngono ngomonge jarine gak sak baene. Padahal padha senenge lah, opo dukun iku ngurusi ngono. Sing enak iku lah awakmu, dukun iku malah gak enak. Paling ngongkon melet ngono ya mung bayarane 100.000, 150. Akeh gak mandine ngono. Sing mandi ku awakmu dhewe kan. Ngoten iki. Gitu. Kalau kita mencintai tentang Allah, ilahi anta maksudi waridhoika matlubi atini ma badaka wal marifah. Tujuan hidupku untuk Allah. Yang kutuju hanya ridho ya Allah. Untuk mencapai tingkat cinta kasih dan mahabbah, supaya kita bisa mengenal Allah. Jadi untuk bisa mengenal Allah harus mencapai tingkat apa? Apapun yang dipakai oleh segala-segala sesuatunya itu setidaknya jadi landasan. Makanya hukum itu untuk kita taati. Jadi Allah iku ngeki hukum ngono nang Rasulullah iku ngene sih, delok sih umat iki. Dikei hukum iki supaya dia menjalankan, gak jauhi larangane lan jalankan perintahnya. Hukum itu lah gitu lah. Jalankan perintahnya, jauhi larangannya. Dari mana ya? Dari Allah lewat Rasul. Si jari-jari ini ya. Kalau kita menjauhi larangannya, maka kita juga berpahala. Kita menjalankan perintahnya juga kita menjalankan dapat pahala. Sebaliknya, kalau kita nggak jalan perintahnya, juga kita mendapatkan dosa. Kalau kita malah mendekati larangan-larangannya, kita berdosa juga. Kalau kita istiqomah, kita akan dinaikkan lagi untuk mentaati hukum yang lebih atas lagi. Ternyata dalam bersyariat, kalau sudah mengerucut hukumnya, orang tersebut pasti akan mencari. Karena akan sepo hidupnya. Dia akan mencari ada apa di bentuk hukum, ada apa di bentuk agama. Maka kita akan belajar ilmu hakiki, hakikat kebenaran tasawuf. Kita sedang akan menyongsong hukum yang lebih atas lagi. Hukum tradisi, hukum alam, hukum tandur, hukum tulah dan tuah, hukum balak, karma dan dharma, hukum tabur tuai. Siapa yang menabur pasti menuai. Ya, enak cari orang-orang yang berada pada lintasan hukum yang di bawah, kadang-kadang kau hukum karma itu. Hebatnya Rasulullah tak pernah menceritakan hukum karma. Sing diceritakan dharma. Man qatha'a amaluna ila bisalasi. Cukup mati itu. Putus hubungan amal kecuali tiga perkara. Sedekah jariah, ilmu sing manfaat, anak sing soleh sing mendoakan. Dharma kabeh. Nah, ono sedekah jariah, ono dosa jariah, Pak. Oh, iku dijamin karo Rasul. Nek ono anak yang soleh doakan orang tuanya, ono anak sing durhaka cak nang dunya. Nah, nek ono ilmu sing manfaat, ono ilmu sing gak manfaat, iku jenenge karma. Karena Rasulullah mampu mensyafaati seluruh umat manusia yang tidak bisa dilakukan nabi-nabi, maka yang diceritakan itu. Soal ada karmane, anggere kowe nurut selawat karo aku wis selamat. Bener, Rasulullah sing jamin. Oh, enak Kanjeng Nabi. Saking sayange, awake dhewe kok nyayangi ya kangelan. Nabi Muhammad juga dikenalkan gaib-gaib seperti Isra Miraj. Dijak dolan nang ngene swarga, dijak dolan nang neraka, dijak dolan bagaimana kelak di akhir zaman orang itu seperti apa. Jadi menungso juga calon al-ghaib. Dirimu meneh pensiun, wulu kulit daging gede iku pensiun. Wis manggone nang ndi? Kuburan. Ah, wis kuburan, ono sing gak pensiun sing nglanjutke urip meneh. Apa iku rohanimu sing lebih kekal yang lanjutno urip meneh. Makanan rohani itu adalah sifat-sifat yang luhur. Lah, kebetulan kuwi mangane wis lali sifat-sifate kuwi. Minangka nek nekuni hukum iki, karena kamu akan mencintai Rasulnya, paling tidak kuni sifat mencintai Rasulnya tadi penak. Iso nyedot sifatnya Kanjeng Nabi. Hati-hati lu karo sifat. Kadang gak ngerti wirite, gak ngerti zikire. Tapi nek kowe salah menyalahi sifat, apa? Menyikapi daripada sifat itu, kamu akan tersesat. Kaya wong mengidolakan artis iku ora keliru. Mereka juga manusia biasa, apalagi kualitasnya bukan orang agamis. Kualitasnya dia tidak mengetahui tentang kehidupan. Saking mengidolakan Michael Jackson, wah, duitnya miliaran iku gawe operasi plastik, Pak. Lho, dia gak sadar. Mlakune joget. Nanti-nanti, wah, bergaya Michael Jackson. Padahal Allah menyatakan kelak kamu akan dibangkitkan dengan orang-orang yang kamu cintai dan kamu sifati. Dilalah. Michael Jackson iku umpama artis kuwi sing tok sifati iku ahli neraka. Ah, silakan. Kuni sifat tak ada caranya, Pak, untuk menghindari. Nggak ada zikir sedikit pun untuk menghindari. Betapapun tak mampu menghilangkan kuni sifat. Nah, kuni sifat adalah bentukan kualitas iman diri kita sendiri yang mampu memilah-milah. Hati-hati dengan wong apike kaya apa, nek salah pergaulan entenono. Diluk wae. Sifat itu akan menempel pada dirimu. Kebanyakan orang yang tadinya baik akhirnya rusak akhlaknya karena salah pergaulan. Perhatikan anak-anak kita, Pak Nawis. Karena dia tidak merasakan bahwa dia sedang ibadah sifat. Jasad, jisim, jirim, jihim. Sembahyang rogo, sembahyang cipto, sembahyang sifat, sembahyang roh. Kowe nglakoni jasad ya, sembahyang rogo tok, ninggalno sembahyang cipto, sembahyang sifat karo sembahyang rasa. Enggak selamat. Nah, badan jirim ini sembahyang sih sifat. Zikirmu hanya murni dengan afala ta'lamun, afala ta'qilun, afala ta. Begitu kamu mengadopsi dari mata, mesti kamu pikir. Apalagi orang-orang yang punya potensi lagi viral. Wah. Titik-titik kan wong koyo kebutakan. Melok kabeh, sapa sing banter mesti melu kabeh, muni sifat. Saiki lagi viral apa iku? Penerang udan. Wah, umat bal-balan ngegulne do ngene kabeh. Ya ketuntut-tuntut kesifatan kuwi. Nah, ini hati-hati. Sampai mati pun akan gugur ke semuanya karena kuni sifat gara-gara perkara sepele. Gara-gara mung perkara sepele. Saya perhatikan istri, anak kita, cara bergaul. Kuni sifat itu sebodoh apapun, 40 hari kau akan lebur dengan sifat yang lain. 100 hari gak akan mampu bertahan. Tapi kalau kualitas ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin kuat, maka kau menjadi ahli syiar. Biarpun kau sendirian di dalam kebanyakan orang, kamu tak akan terpengaruh dengan sifat yang lebih banyak. Mereka yang banyak orang akan terpengaruh dengan satu sifat yang lebih luhur. Nah, syiar koyo Gus ini santai, mlebu nang dia. Orang lebih, nah, sifat-sifat yang kita idolakan, mengidolakan bini sepuh, sesepuh, para waliullah, sultano aulia, para nabi-nabi, guru-guru kita, mursid-mursid kita. Lantas apa? Jadilah kita emas. Ditaruh di pasir sekalipun saya tetap ngetokno emas. Kita akan mampu merubah emas. Justru sang pasir itu akan mulia karena kumpul karo emas. Sajane sak karung regane mek 15.000 iso ditawar 15 juta mergone ana emas pirang gram nang jerone lah ngono. Iki ini sifat itu hati-hati. Nggak bisa dicari lewat zikir, nggak bisa dicari lewat bertapa sekalipun, puasa sekalipun, ibadah haji sekalipun, kon digeser sithik wae nek karisma murah kuat kowe berubah. Kowe berubah. Ibu-ibu ngono iki yo. Oh. Sing duwe bojo. Begitu kumpul seneng kok karo apa kanca-kanca sing rondo-rondo. Wah, seneng. Bebas to. Ah, luputo kuni sifat. Sopo nulari sopo. Nek kuat, mereka-mereka akan punya suami-suami. Nek ra kuat melu dadi ron. Tenan kuwi rak ngapusi cobane dhewe ku lak gendut. Wis tak elekke. Wis tak elekke lho ya. Ngene. Karena meneh ben biar ya. Karena itu tadi wong iku di dalam kuni sifat iku ono ayat sing hebat. Sing semua orang mengalami. Apa? Wang sinawang ayat. Oh, delok enak yo bebas yo. Sing kono, sing rondo yo ngono. Enak rek wong iki duwe bojo ana sing golekno. Ngono. Sing duwe bojo ngono enak. Kon yo bebas yo. Lah iki menang ndi iki? Insya Allah. Motor. Oh. Nek kono dilakoni nek kepengin neru ayat wacanen. Ayat wacanen ayo. Kecuali sing wis tuwa-tuwa ya busuken yo Tante Suken. Ini tante saya Tante Suken. Oh, Jepang Tante Senkui namanya itu. Mongko Sunan Bonang iki gawe yo tombo ati ana 5. Maca Quran sak manane nomor 2, wong kang soleh kumpul ana ben ketularan soleh. Aja rondo dikumpuli, Pak. Kowe iki tak ngomong elek yo, tak ngomong elek iki guyonan. Oh, dadeke ayat yo ora masalah. Kowe iki nyemponi aku apa piye? Wong aku iki gurumu ndak ngajarno ngene. Lho, umpama rondo situk ya, kumpul karo kanca 5 do duwe bojo. Lho, mesti duwe bojo. Paling tidak ono bojone sing 5 iki tertarik. Paling gak ngono-ngono lho. Lah iya iklan. Ora ngono iku ra seger. Makanya memperhatikan anak-anak kita, hati-hati. Kadang-kadang ibadah ora dianggap ibadah, tapi itu ibadah. Apa? Huni sifat, menyerap sifat. Tergantung dari 40 hari, weh, sak canggih-canggih yo. 100 hari ku leleh. Kowe ora doyan ngombe to, kumpul wong peminum-peminum semua haram. Teko meneh haram. Wis. Aku sing halal. Oh, tak ngomong bahasa. Meneh dicoba sak serupan iku mesti kuwi. Dihalah ngene tok apa dilanjut terus. Anak kumpul karo ngono mesti. Apa wong sing pemabuk-pemabuk itu akan mengikuti sifatmu? Dia akan menjadi beriman dan bertakwa. Dia akan meninggalkan caranya dia mabuk. Juga tergantung dari karismamu. Kalau kamu itu dari toreko hebat, gula wetah dirimu sendiri ngaji nang ngene Gus hebat, insya Allah kan tadi durun nafis, permata yang indah, yang dimanapun tempat kau ada harganya. Nah, nggak gampang goyang, meski rada apes. Wong apik iku apes ta. Gak ono wong apik iku bejo terus iku ngawur ae. Bejo terus iku gak wong apik. Makane wong apik iku uripe semi ya. Semi apik, semi kilaf. Kandhani. Wah, contohnya akeh termasuk sampean. Nek ada sing iso ngomong ngono pasti jalan. Wis ora mungkin. Lho nek wong iku nek tau elek nemen iku wah ngreguk nikmate enak iku ya. Wah wis gak gelem ninggalno iso nyeritake. Wong iku nek ngwelak nemen iku baru ngombe banyu putih sak seritane wah seger ya Allah. Nek kaya ngene iki warek-warek ngene iki ngombe banyu putih ya ya sepo wis ngono kuwi ya sepo. Nah ini yang perlu diketitik garis bawahi yaitu huni sifat. Huni sifat tak bisa dicari, diatasi dengan cara zikir, puasa, apapun. Tapi kemampuan mujahadah munggurabo, kemampuan diri kita untuk mengekang, kemampuan diri kita untuk berilmu. Karena ada ilmu gini kue sadar. Ayo bejo-bejone wong kang eling, cilakane wong kang lali. Karena ada pernah ngaji begini kue sadar. Wah, aku ki rodok berubah kenapa ya? Oh yo eling biyen zamane ngaji nang Gus iku. Huni sifat harus diperhatikan. Nah, Ikulah syariat, tarekat, hakikat, marifat, sembahing raga, sembahing cipta, sembahing sifat lan sembahing rasa. Ini sembahing raga cara salat ngono golek apa ganjaran, Cak. Nah, sembahing cipta apa supaya noto batinmu iku supaya terarah. Hati-hati. Ini sifat, sembahing sifat. Nah, kita disuruh innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Dikongkon wirid itu supaya kita ben ketularan sifatnya Kanjeng. Kita disuruh wasilah kepada Sunan Kalijogo, para wali-wali, eyang-eyang yang bijaksana begini, supaya kita ben ketularan sifatnya beliau. Manusia itu makhluk hidup yang diciptakan oleh Allah, penjiplak paling hebat di alam semesta. Gampang banget. Ngremono wong sing rasudi karo awakmu, suwe ning suwe lak gelem. Nah, sebab kumpul terus karo kowe. Gak ono meneh lanangane. Maune rasudi nek ono sing liyane, anak kumpul terus sampe kalah. Ya digoleki ya. Lakonono. Gak insyaallah pasti kuwi. Ayo lah. Makane Tarsan iku dhewe siji. Koncoku kok buntute nang mburi kabeh, aku kok nang ngarep ya, mangane dadi. Ene dhek golek sing nang ngarep kuwi. Karena sifatnya beda. Ngono lho maksudnya. Iki nggak sae ngono. Ya ngene ngono asline kan ngono ya. Kuni sifat, hati-hati. Anakmu diajari tentang kuni sifat. Tata cara pola bergaul. Semua para wali-wali makanya nek kepengin anake apik, elek ngono ya mbiyen iku dipondokke, Pak. Wah, wis setahun 2 tahun ora metu-metu. Ben apa? Wah. Lah saiki anakmu urung agama lebokke nang pondok saiki. Wah, wis 3 tahun ora metu-metu metu kon dikafirno, durung baiat. Kapok. Wis angel golek pondok saiki. Wis ngono dilatih dhewe, ben ngerti kawruh anake iku dilatih dhewe. Cara ngaji monggo. Wis tajwide monggo dilaksanakno. Terus kemudian apa? Diajari dhewe, Cak, nek ngerti kawruh disilang. Anake Pak Kusnan disilang nang ngene Pak Sunawan. Anake Pak Sunawan silang nang ngene Pak Suryo. Ora kowe dadi wong tuwa gurumu dhewe sepo. Ora penak, Pak. Wong dagangan soto iku kadang ngicipi sotone setahun pisan 2 tau kok, Pak. Ora penak. Disilang. Jadi ngaji jirim iku sifat itu ternyata banyak hal. Hati-hati, kehidupanmu bakal berantakan karena kowe lalai dengan ngaji jirim badani sifat. Dia butuh konsumsi masuk. Nek mangan wareg, opo? Gak teko panganan ngene kuwi sifat iku. Pergaulan yang lebih enak, wareg. Seneng. Aku seneng. Isuk-isuk iku biasanya bar subuhan gak gelem metu, apa meneh dijak bojone. Wah, metu. Karena nikmat. Iku kuning sifat. Bahaya itu. Bikin rangit rontok ya. Hati terkulai lemas. Ya Pak Surya ya. Nah. Tapi ya begitulah nasib orang baik. Ya, nek nasib wong apik iku terus apik terus ngono wis ora ono. Kudu ono sing gedhi digedimbel, keseimbangane kudu ono. Biyen kenapa kok dadi apik? Karena elek dhisik. Apa biyen kok iso dadi apik iku ora tau elek karena apa? Digedimbel fitnah-fitnah iku lumrah. Orang hidup itu begitu. Kowe ora iso golek celahe wong. Hanya kita di permukaan itu bahwa dia itu orangnya baik. Tidak berarti dia itu mempunyai keburukan, tidak mempunyai keburukan. Enggak, karena memang belum terungkap. Kalau orang yang mempunyai keburukan pun juga tidak ada kebaikannya gitu. Karena kebaikannya juga belum terungkap di permukaan. Sama aja, kedua sisi manusia harus bisa menyikapi keadilan dan bijaksana. Kalau dia mampu menutupi kekurangannya, inilah manusia insanun kamil. Manusia yang sempurna itu bukan karena yang dinilai oleh Allah kelebihannya. Yakub itu kalau Allah manggil itu, "Eh Yakub sang penipu, eh Yusuf sang sombong, eh Musa sang takabur." Hanya Rasulullah yang disebut ya ayuhan nabi, eh nabi. Karena Rasulullah nggak ada celah. Ya, semuanya. Jadi punya ciri-ciri nabi-nabi ku mbiyen yo duwe keelekan, makanya sebutnya Yakub sang penipu. Musa sang takabur, Daud sang sombong. Wah. Wis kabeh punya julukan sing elek-elek. Kalau di kitab taklim, cuma taklim itu mutaklim. Allah. Wah, karena dia ada keburukannya, sang nabi ini mampu mengantisipasi dan menanggulanginya. Jadi nek mencintai perempuan itu, cintailah kekurangannya. Masih tuwek-tuwek apa. Sing penting wedok. Ayo nek wedok apa kuwi? Golongan Sodom, lho ya kan, negeri Sodom dilaknat kowe. Masuk tuwek. Wedok anggere. Elek oh yo, wedok ngono lho. Anak ayu rasah dipikir. Kelebihan iku rasah dipikir. Engko nek kowe entuk tuwek susah kowe ngono, rasah pikir. Aku nyaranke ngono nek iso. Nek ora iso yo urip ijen wae, repot-repot. Engko gara gelar masalah kowe kabeh ngono. Kadung gak entos urip ngono wis. Carane Allah ngringankan bebane lak ngono, kadang dipegatno dhisik ben ringan. Ayo ora mikir. Ya ta, maune mikir ya apa nggo blonjo saiki ra ono sing meteki. Engko wirid sithik kon dibengoki. Ya ngono wiridan apa wareg. Wis ta, nelangsa deh. Ngene iki arep bebas esuk dadi waliullah kon. Wis bas sobo kuburan kayak sobo alas, ora ngreket, paling ya lelembut dedemit kuntilanak tok sing seneng iku isone mung mesam-mesem tok. Ora di anu ana kuntilanak njaluk rabi ngomong situ ae, Pak Suryo. Gurung wayahe, engko nak padha lelembute ae ngono. Aku mesake sing ngono-ngono iki lho, Pak Adi, mesake. Ora wong apes ngono. Gurune kadang yo ana bejone, ana apese kok. Dadi kadang-kadang yo kan ketularan apese ngono lho. Aja cuma niku murid Ego Santo temenan ta. Soalnya aku yo iri nek kowe bejo terus. Ora. Nah, kon bejo terus gurune belas ini iki kowe iki. Ngene guyonane ngono aku. Iki ngaji kuni sifat nggih, hati-hati nggih. Kuni sifat itu tanpa bisa terdeteksi. Biasanya larinya dalam ranah pergaulan. Karena kuni sifat mampu merontokkan segala iman apapun. Allah sang pembolak-balik batin. Bahaya. Sifat deh. Waduh dikagumi ngono aja meneh. Wong lanang kena kuni sifat yo. Wis gak tau kaya ali, endi ali. Gak tau kejamah wong wedok, sekalian untuk wong wedok, bu. Langsung ayate. Kena jengguyu, biasanya kualat. Wong olok iku elok. Aja sok ngelonong wong, elon aku ora aman. Ngaji kok. Ndang kok ngelokno wong, ngene bojoken. Kulo niki ngajar ngaji Gusti. Ade aku wis ngapal. Saking ngapale wis gak ngepek. Nek awakmu tak eling ki aja. Kancamu jangan menari-nari di atas penderitaan. Saudaramu kan timbangane kenek kon ku. Ngono. Ayo dieling-eling kuni sifat. Kuni sifat. Mengko wong iku mondok iku gudane apa? Ben nang kono terus, ben kuat temenan, diculke dadi mutiara durun nafis. Wah, enak wis. Pilih tanding, dicedheki wong ngene. Cedheki wong wedok ayu, mbok nak kilaf. Lha wong ana kilaf kok. Terus piye? Tapi ya awakmu kilaf terus ya mbo iku jenenge. Nanti ngono dites. Wah, baru imane kuat tenan, Pak. Tadi ngono. Dadi nek kono tandane apa? Urip kula kok bunyek, tandane kowe wong apik. Karena Allah sedang berlama-lama pada diri. Coba kon eling sithik lali. Ini tadi nek kon lagi bunyi, Allah sedang berlama-lama. Berarti apik tenan to. Ya wis bunyi terus, Pak. Gak ngono, kadang Allah iku ngeki seni. Apa, seni futuri lah, seni dalam bertauhid, seni dalam bertauhid iku ngono. Kalaupun kita sukses, kita selalu ingat sama Allah. Nah, nek bunyi wis rasah dituturi, wis jelas eling nangis terus kan teko nang omahe Gus iku lha apa nek gak bunyi. Aku mulai melok bunyi sah. Gak apa-apa ya padha bunyi ngaji kabeh. Nek gak ngono gak ono ngaji ta. Bunyi wis. Aku wis lewat sambatan, ta. Iki gak sambat iki. Gresula yo. Ah, itu kenyataan, kasunyatan. Ojo ngomong kenyataan kurang canggih, sak kasunyatan. Ngono lah, saya gak stres. Hasilnya aku ki ya stres iso ngaji ta. Dadi aku gak curhat, nah, awakmu kan curhat, nah aku kan diimbangi karo ngaji ngene iki, dadi malah sambatane ora dosa. Nah, nek awakmu piye carane sambat gak dosa? Kaya Gus. Kudu hafal bener, kudu paham. Nah, ngono lho enak. Jadi nek dielek-elek wong wis ngguyu wae, masih ngguyu ku ora penak. Ya piye? Oh. Elek bunyi ya ngguyu kok ya. Ah turu wae ngguyu. Heeh, dadi nek arepe turu iku raket anggo mencucu meneh. Lah tenang, Bu. Sampeyan yang karo bojo ngono, Pak, engko aku nak turune mencucu bukan yo. Apa tak guyu meneh? Suwi-suwi bojomu lak wedi. Temen ta lho ngono tadi. Pagi tang bangun tidur iku senam mulut. Wah, senam mulut iku supaya apa? Fresh. Wudu, batal wudu wis. Hidup kita akan enak.